Aja. Kita menghormati Mas Edi. Boleh? Sahabat dan Mas Edi. Lewat bikin apa boleh? Gini. Boten rasane ati kananda sopine liyan hanyawa aku kowe lapor katresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresnoku. Ayo Basu, goyang bareng. Ada yang bisa? Boleh? Bisa? Aratu beko janji katresnan iki yen to aku sliramu radi aku di Senadyan donya rabi sonombo bakal tak jogo yen durung kau bisa merenggang kuwasa. Kamas kowe sing kesayang dalila aku kudu kelagan Mas mesti tak ingati dong aku siji tresno iki ambani dewa-dewa tegas moro kuato ati kawula anggon kula laku tresno datang gendhat saking coba tak rewangi tanpa teni laile tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji Mr. Rido adalah sekitar Sarima. Ini tahu sini. Iya, tarik, tarik. Ayo Basku. Mr. Rido. Akio. Wey. Kapas kowe sing
Mas Jangan Bayu sawer. terima kasih. Ini kita tunggu dari sore.